Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ini ben ya Rabbi dia mati kene bro alaihi wasallam Allahumma kene mubang Duh, tayu. Kono lho. Kene aku wis rono mubang to. Aku nek ndi iki? Nduk nangis banget. Ayo deh. Ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Aku mau wis to kamu. Nek Mak Siti. Wes lah kamu wis salim. Ayo ndang mlaku. Kok malah wis sak kamu balik.